spesial senggol kangge Bang Hasan sing duwe puter remaja PRT Hasan. Kakang sabar nongkoni najan rambut ireng wis ganti putih. Cinta sejati beli bisa diganti. Kakang demen ning senok rimari-mari. Maksa sing kaya ngapa ora mungkin mimpi bisa jadi nyata. Kita wong loro wis pada demene mung sayang langkah restu wong tuane. Alah, Bintang Music Production. Ngerti ya, jare pengen kula
bahagia. Sampai kapan Kakang sabar nongkoni? Sampai rambut ireng wis ganti putih. Cinta sejati beli bisa diganti. Kakang demen ning senok limari-mari. Yeah. Tembang gawis tepuk.